Panjang yuswane aku rezekine inggih kula ngamung-amin napa dados pangandika bubuhan kathah mohon panjenengan pinantu tansah biswa ngremengake bisa ngunduh pamrene kang tikal matikel inggih kula ngamin dados sadaya kula padha ngon-ngon putra bibit dhewe bisa ndrebo kalsing pangkuto panenton oh putra siswa-siswi nggone padha sami pasinan diparingi pinter lan bisa dadi wong kang utama ngastos baning raja inggih kula ngamongaminipun dados pangandika paduka para prawan-prawan sing tunggal mamaken tepak jodhone kanggo duka kok menawa ya tindang padha tepak jodhone usul pakar mapal katan sakating duka ngambang kene Pedro kan dibengak-bengok dalane Koko Prabu. Oh Koko Prabu ki ngagem kula lah, uluwe terus. Aku janji terus dipepe garing-garing. Wong edan ora apa-apa. Nggih, menika gawe wonten buta sak bono anak-anak dinipun. Ngamuk punggung madosi Dewi Melawati. Wah, tai-tai dhewe Ndara. Opo? Kowe kena mloro aja mbok paten yo, aja kae malu.
Nalendra saka negara Jolgripik aranku Gembong Tanpa Sirah endi anakku Nilawati notokaku Aja kepaten ya iki sediane buta iki becik apik ora bakal gawe saing raja. Oh inggih sinuwun kula nyuwun sendata pitulung paduka sinuwun. Kula dumugi mriki kula badhe madosi anak kula wadon Genduk Nilawati sinuwun boten badhe sediawon. Yo tak weni pangapura dawa selera nggon miloro midala kan Gembong Tanpa Sirah iki. Gembong Tanpa Sirah kula nentimbang dawuh sinuwun. Wis saiki kowe tak wenehi pangapura wis ora susah dadak banyak negaramu. Kowe karben bisa sesandingan putramu. Nilawati kang mampang ing tanah Jawa saiki kowe tak dawuhi ngreksa lumbung silayur ing tanah Jawa kene. Paribasan dicidho ora kok masuk kok ae matur nuwun.
dari goro kakang gopo. Aku yang tambang rawat ratu jaring bagus sinami wonah pawarto pinandungan karmo. Pada isi waktu dina iku wis pundul ning padha ngamato. Tak jaluk ora edep ora bakal. Wah. Ngombel nang bapak wah. Lan wae kenceng foto-foto. Aduh bokong dijatuhi dupai Nandang randem aku kulo aku kukusen kulo beliau mustakan tahu sebelum oleh utak sio buka duit berupa nganti lanjut aku siwon doli tono dan aku mewati ya kaya ojo giran dulu kudoro tanggal berang orang ini ojo takut busol kali hati tanggal rapati semangat pondok nyamu maring adawu